dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlang tenang wedang rundini peteng remeng-remeng manis-manis pelayani sentir lengopotro iso nyindir ora iso gowo nesemani pakule kawe bingung atiku liri ane du adu jalari mriyang awakku iki piye sentir lengopo tro sing dipikir kok ora rumangsa. Warunge dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamleng tenang wedang rundini reteng remeng-remeng manis-manis pelayani sentir lengopotro bisa ngesir ora bisa nggawa esemani pakule kawe bingung atiku liri ane du adu jalari mriyang awakku iki piye potro sing dipikir kok ora rumangsa sentir lengopotro sing dipikir kok ora rumangsa iki piye sentir lengopotro sing dipikir kok ora rumangsa.